gede iki. Scania. Lur, selawe ton lur. Ih. Sekali. Wah, mlebu kandange lur. Gentayangan iki ra layaran iki. Los gol. Kayak piye? Terus itu sing telu kok iki ya. Jak khawatir lah. Ya. Lu kok iki tenan pesen tenan iki iki. Volvo. Gede lur Volvo. Tulisannya ketok gede Volvo. Iya setor kericak paling. Ndi kimbale. Sing abang meriah. Sing abang. Metunah lur siji lur. Dewo. Sing rego 50 nggo rada anu. Wah, kayak apa? Rada halus. Iki piro? 90. Songo. Dia aku ndek iki maca no. Nang Facebook. Rusak.
Cakwati lah. Tenang dari. Cakwati. Keluar lagi lur. Hyundai. Kebanyakan Hyundai sini. Jangan.